Ayo. Siapa bisa menggulung tenda? Tembok ting celoneh. Bablas ke Bengawan Solo. Siapa Truk? Pak Diarto. Mengke revipun Mbak Darsini nganggo bahasa Jepang, Mbak. Yo. Nganggo bahasa Jepang. Yo. Iki wong Jepang iki, wong Jepang. Jepang kok Jepang. Hai hai hai. Walang kekek, walange kadung Mas Gareng. Monggo Pak Dar.
Mas Gareng dipapak metu nganggo walang kekek. Iya. Wilujeng dalu Mas Gareng. Dalu. Menika saya dalu para pamirsa dereng sami kundur Mas Gareng, malah kepara saya ngangsek. Nggih wong niatipun nggih mirsani kok Mas. Dasaripun menika ugi tirakatan Mas Gareng. Nggih. Menika ndongaaken dhateng para warga agung Menpora mugi tansah manggih hayu rahayune skala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Tur niki nggih cucuk mirsani panjenengan cucuk dasare ya nadyan isih muda nang ilmune ya wis iso dirasa. Niki nggih sindene wah sing nyuara Jepang. Mbah Darsini nu pas nyuara Jepang senengane mangan cukimai. Panganan Jepang Mas. Panganan Jepang niku sashimi, ngoten nika sukiyaki. Sukiyaki kok cukimai. Wah, niku malah mung rumput Jepang barang ya dipangan niki. Dadi niku pancen nggih spesialise Mbak Darsini. Nggih, pancen Mbak Darsini menika spesialipun ngaten menika. Duwe keluwihan dhewe-dhewe. Dados kabeh wong kuwi ana kekurangan ana keluwihane. Nggih. Yen wong sing bijaksana sing disawang ora eleke, ning apike. Leres. Menika lho. Ha nek mung elek-elek mung waton sulaya mbok berbuat apa sing apik ya nenge mung elek. Ngoten lho. Ngoten nggih Mas nggih. Nggih, sami mawon kalian anggenipun sinau nggih to. Monggo nek sinau pedalangan monggo dalang ki kabeh apik dipirsani kabeh. Duwe spesial dhewe-dhewe, duwe keluwihan dhewe-dhewe, ora usah suk-sukan rasane. Wong ya duwe pasar dhewe-dhewe ngaten menika Mas Gareng. Leres Mas. Kaya toko emas niku lho Mas Gareng ning pasar jejer-jejer pirang-pirang ewadene ya nek sing nukoni kabeh coba. Niku wadile sing nyipta jagat. Nggih, pancen nggih. Pancen dalang niku sing kondang akeh. Nggih. Sing pinter akeh. Leres. Mung sing payu sing sithik. Lah, mboten kena selak wong niku rejeki kok. Rejeki niku pun mboten iso diselaki. Dadi kondang kok ngopo, pinter kok ngopo mesti ya ana sing payu, ana sing ora. Wonten ingkang paring dawuh to? Ngertine merga dituduhi, bisane merga tiru-tiru. Ditiru-tiru. Isone kanthi pakulinan, cepete kanthi digelak. Nah, dadine kanthi dilakoni. Niku rak pun enten sing paring dawuh ngaten. Geleme yen diayal. Iya, diayal wae rung karuan kecekel kok. Nggih, Pak. Nggih leres Mas, nggih leres. Niki ngremenaken sangat Mas Gareng. Menika Jakarta kok Mas. Gumelare menika pamriksa ing Jakarta ngaten menika. Sangat mengapresiasi dhateng seni kita utaminipun wayang kulit. Tepuk tangan kagem para pamriksa. Iya. Nggih, sak boten-botenipun wong Jakarta. Nggih. Dadi Jakarta niku perubahanipun kathah. Ngaten. Oh, perubahan sakniki volume pertunjukan wayang kulit pun asring terjadi. Nggih. Mula yen kula ngartekke Jakarta niki, apakah arti dari Jakarta? Jangan kaget kalau nanti penuh dengan perubahan. Nggih. Karena gubernurnya baru. Leres. Nggih. Nah, tapi itu semua tidak bisa berjalan lancar tanpa didukung oleh masyarakatnya. Nggih. Iku Jakarta. Leres, mula masyarakate ya kudu guyub rukun. Nggih. Mula gen ora njegali sing arep mbangun. Lah nek mung congkrah ora mikir pembangunan mung congkrah wae malah kirang sekeca. Saestu. Nggih. Angel lho mimpin provinsi aja mimpin provinsi, mimpin keluarga kisruh kok. Ngaten nggih Mas. Lho yen mboten kuat imane keluarga niku iso kisruh Mas. Ngaten. Nggih. Mula nggih ngati-ati. Wong nika pripun? Mboten napa-napa wong. Oh alah. Niki anu Mas Gareng, kathah sanget nawala ingkang kula tampi. Wah menika. Jatahe sakniki to Mas. Nggih. Jatahe sakniki. Wah menika saking para pandemen-pandemen wayang kulit. Menika wonten ingkang paring SMS ugi ngersakaken godril menika saking Ponorogo. Iya, ngersakake godril ya engko diaturake. Menika wonten ingkang ngersakaken pepeling kala wingking pundi didhisikke. Katur Mas Petruk, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kami dari keluarga PO Haryanto minta lagu sepisan Perahu Layar kaping kalihipun pepeling.
Semoga Mas Petruk sehat selalu dan tambah sukses. Amin. Hormat kami P.O. Haryanto. Panjenenganipun Bapak Haryanto saking Kudus. Nggih. Nggih. Wilujeng enjang Bapak. Yo, diaturke pepeling. Iya. Sing bawa sapa, Gong? Nyuwun tulung anu Pak Giarto we. Oh, anu nyuling kok Pak Giarto nyuling. Anu we, Mas Dedi. Mas Dedi apa to iki? Oh, ngetruk. Nek Mas Armadi. Oh, lagi. Sinten? Mas Gareng. Suara rakyat adalah suara Tuhan. Sumangga Mas Gareng. Aku yang diperintah penonton ki monat manut wae mung alesane merintah Wiraswara 3 kok nego-nego ki apa? Duh. Lah bareng vonis tiba aku kok lemu nulis meneng sak. Sarmadi nonton wayang kok adohe ra umum. Direwani saka Solo tekan kene. Nonton wayang kok nganggo blakon. Nggih Mas Sarmadi ning jatahe dhewe. Ya tau apa nyuara ra tau ngentut terus. Ya ora apa-apa ora iso ngentut ki ya 13 yuta dhewe ra gate. Iya, ora gat sing nyaron KO siji. Yo. Do ngenteni suaraku kabeh. Alah. Ajake nek kaya apik-apik. Oh. Justru iki ngenteni katiasanku kok. Nggih. Piye? Kalau penonton kendang ren selak esuk, sampean selak esuk ora dandan, aku wis dandan wis tenan kok. Iki wis dadak nganggo adus. Anteng kok. Niku mesake nek sampean iki ngantek kebiaran dandan yo ngono ki ra. Malah mesake to. Esuk ngene malah iso nggo lawuh kok. Mangga. Iya. Wasitoti. Iki sing keploki tandanya orang-orang yang beriman. Sing keblak beriman. Saking Prowinasis. Lho niku tandane wis menyatu antarane panggung karo pamirsa wis nyawiji rasane. Bar iki rebutan gudangan, Mas. Ngelingono. Sik, Mas. Apa? Cengkoke didhuwurke neh. Ngelingono. Ngono. Musone penak kok. Ya. Ngelingono. Nano. Eh, cakepane aku ki mau ngabani larase. Nano. Yen urip ing donya. Ya. Bebasanmu mampir ngono. Jane iki kene wis ora dhuwur, nuthukmu gedhen lho. Arase cuwek. Bebasanmu mampir. Gak. Bebasanmu mampir. Ngopi. Ngombe. Ayo ki ngombe kopi. Yo, tibane iki. Ora kena ya. Nggih no, kok wulu. Ngombe. Nggih. Jane Citrakso iki riwariwi napa ta iki? Kuwi goleki Kang Logak yo. Salat kang limang waktu. Kuwi kembarane Wahya lho, aja diura. Anu Kudu tansah Ranoe atipun lah udah jan padha
Iku nambah cilik kok arep nyolong gedhe Cagagama nano Pakartika Dek lak ya le ora dudu barang kok tekan ndi mau ngedohken tumindak mungkar nano ae jane pinter kowe mbok kowe wae Mas mungkin wis wengi kok ya ijolan apa piye mah duwite wis entek kok yakti urung tekan aja disemak oh iya manggyo kejeme manggyo tentrem lair haten bejo donya ya sedulur kembar iki ngene iki saling mengisi kekosongan. Oh alah. Ngene iki bapak yen mirsani lak ya remen. Iki bocah arep nyusul ya. Wah, sapa kok bocah iki? Wah, kualat yo. Bapak arep nyusul mirsani. Kok bocah iki? Wah, anake apa piye? Anu bapak mirsani nyusul iki. Saestu kok numpak pesawat mau ngebel. Mas, kula mengke nonton. Oh, nggih nggih, sae. Waduh. Monggo. Pepeling diaturke. Monggo. Yo. Hop.
sampun dipun aturaken pepeling. Lah jan beksane elok tenan. Nggih. Nggih, saged-saged kula menyesuaikan kalian lagu lan kendangan. Ah inggih ngaten. Terus ketinggal menawi menika grup. Grup kru kok grup. Nggih, grup kalih kru dadi grup. Dadi adoh-adoh mriki niki dicucukke. Lah nggih ngaten saking Bapak Haji Dikin Wahyudi Depok. Lah iki ora melu dagel iki malah njaluk lagu. Sapa? Dikin. Dudu Cak Dikin. Dikin. Nyuwun Nyidam Sari. Katur setunggal Bapak H Kondang Sutrisno, kaping kalipun Bapak Adi Suwadina tok nggih. Nyidam Sari. Sapa iki? Nyuwun tulung Mbak Giarsi. Monggo Mbak pinarak nyaket karo Mas Gareng kene. Monggo metaram yo. Dadi apa rek iki? Aku lak wis ngendika to. Weh. Aja nyusul lehku nyambut gawe. Kowe iki lak wis tak kon cemepak to jane. Cemepak piye? Tegese cemepak ning omah yen anak-anak iki padha butuhke tak kon cumawis ngono. Cecawis ana omah. Iya. Weh. Wong aku ki yo ngerti karo kahanammu. Waduh. Kowe lak bubar nglairake. Wah, jan. Pripun Mas Gareng? Jan. Piye? Biasa ku arsi jan. Piye ta? Kaya Sugriwa Subali. Wah, jane yai dipangan esuk rantek, bengi rantek. Alon-alon niki jek teles. Oh. Ya dia dryer. Ah, ya musuh aku. Kaya nemplekke stiker e. Kok dia dryer kaya bar kramas teh. Ora sadya dreng ngentekke listrik sawuri pasir kok bari iki. Ora sampe pasir lho. Nengane kok anu Yayi Giarsi. Wonten katimbalan dawuh Kacang Mas. Kakak kok Kakang Mas. Bisa jae telat ngombe obat. Lha piye lho Mas Gareng? Aja dadi atimu. Pripun? Wis suwe aku ora kepanggih. Wah, Lajeng badhe sastrane kepiye kok ora? Wis to kepanggih dadi kepanggih. Wis suwe dadi rasa kangenku Mara enggal sira? tuwa. Lho ora. Mara enggal sira ayo tirake. Mara enggal sira Nyekaro aku ngono. ya nang mondar kowe. Nyekarno aku arep iki tembangno aku ngono. Kowe padune Meri kowe. Meri. Ora. Aku entuk jatah anyar Meri kowe. Kowe wingi wis tak kei nyu bebek seragen ya ora gelem. Aja dadi atimu pancen bocah kae kurang. Ora apa Kang Mas. Kurang anggone bisa nglegani marang atine wong tuwa. Oh. Monggo Mbak Giarsi manglegani. Kari pira to umure, nggih to? Lae. Lho Mas sampean ditokake mati iki baru karo kae. Kae cara kasarane sampean ngilang mati ngono. Kae ora ndongake aku mati. Lah piye? Mergo kae arep disiki. Aku ora roh dalane kok. Yen ora roh darane mengko tak tukoke peta pira. Oh, berarti tahu nate mriko to? Kok pun nate mriko to? Ayo biyen bareng karo kowe malah tunggal ngono. Sing bawani Mas Gareng. Engko langgame Mbak Giarsi. Ayo. Yo. Ngene iki lho. Aku ki melu dalang suarane rapik ya ngene iki. Lah Mesti piye? kon makili aku terus. Sajake iki Dik. Ora. Sing kalau ngrangkul sapa? Lah nggih to. Iki kok sajake ya Allah tak tenani kok kek padha kabeh ngono.
Ngopo? Nganggo apa iki? Yo, Bapani. Duh, wis kaku ya. Duh, wong ayu. Ya. Duh, wong ayu. Nah. Pepujane ati. Karo mlaku. Piye? Kalau aneh kok darah kemprot diwak ngono. Kalau kae kalau. Kene ayu. Nah, ngono nawa lho. Ya coba dimaca. Ana duite po. Oh. Ngalup ae. Gandeng kampas entek tak wenehke kowe. Yo. Kaya ngene. Kaya ngopo? Ya kaya ngene. Wong nandang asmara. Iso ngrangkul sing ngakon sapa? Ayo. Mas Gareng. Apa nek cakepane ngrangkul ta kuwi? Asmara, Mas. Asmara disawange wis seneng kok rasa dirangkul. Aku nek mbok rangkul ndak meteng neh. Lah kok gampang men to kuwi. Kowe iki wedhus apa piye? Ya kok wedhus lho. Lah sak ketemplean kosot ngene meteng iki. Kaya wedhus e kosot iku meteng. Ora aja samar, ora yen meteng. Aku yen nyamene ora mandi. Nano apa mung awakku dhewe. Apa ya ana rumano ado-adoan ngene iki? Demek wae kok ora entuk. Oh entuk ya saiki jenengan ning mburi. Ning mburi. Ah wis ngono. Karo mlaku. Dewa Jawa Toko. Nah, Si. Yo. Si. Mas, piye Mas? Sing di omah ana apa ora? Ki Anjaro sapa iki? Lah wis ditotok kowe omong, Pak, mesake anak kula Bayu dereng mangan dino. edan. Yo. Yen ra ngene kok ora kelakon ngrangkul giarsi. Niki badhe ngemis, Pak. Niki Pak, mang welasi Bapak. Wis, mangsa entuk. Aku ora dadi menteri ra apa-apa kok iso ngrangkul giarsi. Wah. Yo. Jo. Kowe bareng aku roman karo giarsi ninting kok males. Wah. Neno. Lasono mring mami. Ngene karo ngene ngono. So. Wah. Kapan kata Iki kok sesuk ayo ambruk ngono malan. ora kene. Tak kira ngunjal lambekan ora. Kaya Gatot Kaca Pergiwa kae. Cer. Kusik sik ngatek sik. Sik. Piye lho? Oh. Piye? Piye? Isih teles. Oh, jancen trompoling. Lah omong dhewe mau bar tak bukteke yo maknyek. Ora mesti jahit rapet kok. Ora dicor san. Lan mo. Ya arep apa meneh iki? Ayu. Ayo mumpung aku gelem difoto lho Mas, ayo. Mumpung jek iso dipoto Mas. Wah, tak upama. Kok sik? Piye? Omonganmu ketemu kok ora enak to? Piye to? Kok mumpung sing iso difoto iki? Lah sesuk nek sampean kundur Semarang,
Oh iya. Nah. Upamakna sira nakoda. Engke nek wis diaktifke nggo sama Yasin. Ano neno. Yo. Sabar. Aku dikonokke iki sing ora trima Pak Anom Surata. Tanpa prau sasara ing Jaladri Nano nyidam sarias Monggo langgamipun Mbak Giarsi mangke dibeksani Mas Gareng gagrak tulung ngagungan Gonggomina. Joget sukses. Lho, iki enek bebungae Mas. apa Mas? Iki lho. Lah abang-abang. Ah iya. Tandangi. Jebul hadiahe bandara. Banda. Apa to? Oh, Soekarno. Soekarno Hatta. Yo. Jogeti cara tulung agungan. Monggo. Yo. Matur nuwun Mbak Giarsi. Waduh, matur nuwun Mas Matius. Nah, menika wonten saweran kagem Mas Matius. Niki Mbak Noni diparingi Mas Matius. Nah, niki kagem Mas Samijan ingkang sampun beksa wah. Sing nyanyi Mbak Giarsi, sing joget Mas Samijan. Wah, jan elok tenan. Sae nggih Mas Gareng. Kula Bayu. Sing joget ki aku. Lebih to? Lah kowe ku malah janjine nyang aku to. Gelem joget nyatus. Oh iya ya. Oh nggih nyun ngapunten Mas, nyun ngapunten. Nyun ngapunten wis engko. Aku kan melu wong lalen iki lho kok.
jebone iki ngiwo kok nengen. Lah Mas Matius ya saking senenge kok dikendangi kembarane terus joget kok piye. Ha iya. Wah, bareng entuk 100 lho gleli. Wah. Ya wis becamu, Yus. Kok iya sih piye? Matius. Wah nggih niki Mas Gareng. Niki anggenipun ngrungkepi katresnan kalian budaya nggih ngaten iki. Nggih ta? Nggih kira-kira. Loh. Piye to? Kok kira-kira? Ah kon ngegongi piye wong 100 mrucut kok. Mboten. Mas Gareng. Napa? Menika ora hari Sumpah Pemuda to. Menika ngimutaken dhateng para menapa menika khalayak para pemuda sing somben ya dadi bakale uga dadi pangarsa. Oh niku. Nggih. Dadi pangarsa yen bisa kudu ngenggoni tembung ilat, ulat lan ulah niku. Niki jero lho, amun tekan ilat barang lho. Lho, menika ora dawuhipun Kyai Sepuh ngaten. Hubungane napa? Dadi penerus bangsa ana ilat, ulat. Nah ngeten. Dadi penerus bangsa niku maneka warna, nggih to. Yen ana sing pinercaya dadi pangarsa, kedah njaga ilat, ulat lan ulah menika wau. Tegesipun Njaga kedaling lati, nggih to? ilat. Nggih sebab ilat kuwi luwih landhep tinimbang lading, Mas. Nggih. Mongko yen le ngendika ora ngati-ati iso natoni atining liyan, mongko ati ki nek kebaca tatu angel pulihe. Leres. Nggih to? Kaya dene kertas sing diuntel-untel arep dibalekke lembaran ya isih ana bekase. Bener niku. Nggih. Lajeng ulat menika kedah sumeh. Nggih ta? Kudu sing akarya nak tiah sing sesama ngoten nika. Disawang ki ya sing ngresepake. Lajeng ulah. Kuwi iso nyambut gawe, ora mung waton perintah. Lho niki lho. Nggih. Wondene lambarane ya kuwi tanggap utawa ngerti situasi kaping pindhone tanggon. Menika tepat dalam mengatasi situasi. Kaping tiganipun trengginas utawa cekatan niki Mas Gareng. Niku nggih ilat, ulat lan ulah. ulah. Menika Kyai Sepuh maring dawuh ngaten menika. Nggih, leres. Mula kudu sing sarwa nyenengke yen disawang kepenak ngendikane dimirengke ning talingan ki ya ora gawe risi. Leres. Nggih. Mula nggih kudu nuhoni marang pemuda Indonesia, nuhoni marang sumpahe biyen. Nggih. Mula sumpah niku napa to tegese sumpah? Apakah arti dari sumpah? Sumpah sumno sumberipun saking hati nurani yang paling dalam. Ngaten. Jadi tumbuhnya prentulipun saking hati Mas. Dadi yen iya yen ora ya ora. Dadi ora esuk dele sore bosok niku mboten. Nggih. Kudu tetes. Terus pah. Nggih. Niki paham marang sing diucapake. Dadi ngucapke sumpah niku kudu paham. Yen ora paham ya aja disumpahke utawa diucapke. Nggih. Ngoten. Nggih. Upamane kula sumpah sesuk ajeng nyopir motor mabur. Lah niku mboten paham kali sing diucapke mergo nyopir motor mabur niku mboten gampang. Leres. Kudu diukur karo kabisane dhewe. Leres. Nggih. Nika tasih wonten swasana pelok Mas Gareng. Napa melih? Mereka badhe nyobi Mas Gareng. Kula nyuwun dipun bawani Mas Armadi. Kepareng ambawani pocong kasengsem Mas Armadi. Oh, nah mangke sae niki. Mangke dipun garap cara tayuban gen dibeksani Mas Gareng. Ya. Biasane Sarmadi ngeten niku jogeti dhewe kok, Mas. Mboten. Monggo Mas Armadi dipun aturaken. Kandak tunggu anu jumeduleng wanci dalu. Mas Gareng? Nun. Nah niki Mas. Suwantene Mas Armadi dimatke Mas. Eno anu masane lungguh kira tingkang no padang ane nanging
ngono anyu lapi di close up kemaki ning ngomah gawanane sentolok ning kene kamera oh alah rot kuwi kameramen anyar lho kuwi aja jadi kono gawenane mung sentolok paling-paling stongkring lho kene kamera hati-hati kuwi kamerane karo nyawamu larang kamera Noraliyo amung kajaba rem bulan Mas Gareng Kawah padha gong kaya melu company lho nyambut gawe dipirsani piyayo kok lungguh ya jatahe lungguh sing lah kene kowe iket sore malah ning kono lungguh terus jatahe iki dhewe-dhewe kaya pengungsi we jatah monggo dipun dawaken langgam kasengsem monggo Mbak Noni kepareng dipun aturaken gen dijogeti Mas Gareng iya monggo aku gelem joget yen sing nembang Noni kowe iya yo Mbak Noni kepareng dipun aturaken gen dijogeti Mas Gareng iya monggo aku gelem joget yen sing nembang Noni kowe iya yo are wangi nganggo biru kok monggo Mbak nen nonano jumeneng oh nggih Mbak jumeneng Mbak yo mataram yo suara rakyat suara Tuhan kowe tau krungu apa tembung senjata makan Tuhan ya iki suara rakyat suara Tuhan lho kepiye ta ngadeg lho ora apa-apa sah-sah wae kok ya adake seneng banget iki cap-cap biru do biru nyebut lho Mbak nyebut Assalamualaikum salam nggih amit-amit jabang bayi heeh amit-amit jabang bayi anak putuku aja turun aku ora ya mesti ora turun wong gawene ora karo aku oh malah pripun Pak Cip ngeten iki Pak Cip Cipta dimpel ditareni monggo yo diaturke monggo yo
Matur sembah nuwun. Monggo pareng lenggah malih, Mbak April. Nggih. Deh, jan ngene-ngene ngetutke ae. Ngene-ngene nek lulut ya ngono kuwi pancen. Dek Suramurang Tata Madya. Kowe jenenge nglegani Kyai Putri yen kondur dhewe wanci ngene iki bahaya. Ngersakaken caping gunung Jenggleng. Sae. Nika kala wau ingkang paring nawala kala Mas Gareng. Nggih, Mas. Ngersakaken caping gunung. Sae nggih. Enggah diaturke. Nyuwun larase pelok barang genti. Pelok barang iya. Menika nuhoni pamundhut saking Bapak Jumingan Danaraja Pacitan. Wah nggih. Nggih. Menawi kepareng kula badhe nyuwun lagu caping gunung nggih. Mumpung kelingan Pak Pri. Pripun? Ngersake apa mau ya lagune? Ya sebaku tak eling-elingi pokoke. Oh. Lagune apa to ya mau Pak Pri ning ditoko lali. Pak Sri napa Pak Pri? Pak Sri. Oh Pak Sri ya. Pak Sri lagune. Glandong. Blandong. Nggih, nggih gagrak tayub mangke kula aturke. Pak Sri ana. Iya. Sapa sing jenggleng iki caping gunung? Monggo pilihke salah siji. Kula nyuwun Mbak sapa ya? Mbak Giarsi nggih? Mbak Giarsi. Nggih, Mbak. Caping gunung yang jumeneng melih, Mbak. Nah, iki didaulat kon jumeneng. Ya. Lah Mbak Dar engko kuwi ning dhewe. Iki Mas Sukri ngersake sinom Mandarin lho. Nah, engko jatahe Mbak Dar sini. Menika kagem Mas Ngadi saha Mas Warsono nggih. Monggang, Cok, yo. Digandeng, Pak, digandeng, Pak. Nah, mlaku. Nah. Pundutan pinten, Mbak niku? Agar koncone entuk rezeki kok ora seneng. Aku iki karo kowe mumpung aku ado omah. Oh iya. Sekali tempo tak tajakke ngono lho. Monggo dipun aturaken menika caping gunung dijenglengke. Monggo. Yo. Ingkang bawa Mas Gareng ngendikane Pak Dalang wau. Enten tulisane teng mriku. Lah kowe iki rene iki terus arep ngopo? Wis tak ciak dhewe lho kowe. Lah ngendikane kula sing asing dijenggleng. Ya wis. Wis ya. Sing nyuara kowe sing jenggleng ya. Ya. Tak mapan. Ya ora to. Mbak Giarsi sing bawani. Sing jenggleng Mas Gareng. Ya Mas. Monggo. Sampeyan mengki lompat-lompat. Iya no. Apike kok gayar kayak medun muduk ngono ae. Lah kok ora saka dhuwur trataksan. Kowe ngarah patiku arep ngepek sepeda motorku kowe mesti. Ane. Monggo, Mbak. Lah ngingeti iki lho. Biasa wae ngono lho. Ayo ra gelem diingeti ya, sesuk operasi plastik elek. Ngono. Terus kowe mesti bilang wow gitu? Heeh. Masa harus bilang horok? Alah malah horok. Eling kenang ya. Beta. Ayo. Yo. Yo. Dados piro? Kaya tikus kobong. Gebratak. Aku ngenteni suarane Giarsi iki lho.
sik enak ning kene. Loh. Ayo ngumpulno gek jeleng ngono kok. Oh iya Mas, rantuk nesu to jatah. Yo. Jan. Musuhe Matius. Yo, sok menawa yen arep mencolot iki kathoke dipaku sik. Wong mencolot kok iso mlorot. Karepe adine kan longgar. Anu njaluk tulung Mbak Rosyati cekelne iki. Den ra mlorot, maksudnya ge ra mlorot niku. Benakno. Yo. Nano. Yen memajang. Aja dikendal dulu lho. Wis, agar kono obah iki kono ngelapi kaca. Yo. Amang karo Janur. Kaya kena gempa. Lah ya. Kowe kepengin ngerti pemain sirkus sing mlaku ning kawat. Kayak meniti lah. Yo. Dhuwur. Iya. Baleni gak penak. Kaya memean keterangin. Malah kaya vampir. Yo. Yus, Matius. Disesuaikan karo kendange keras kok obahmu. Dirungokake ta, Yus. Kayak gayeng meneh Matius ning kene lho, Mas. Gayengnya Matius ning kene. Yus, nek. Mangga. Aneno. Mangga. Nano. Kuno. Yo. Arang-tang. Malah kayak mau kesetrum ya. Ya Mas Jare. Santai ngenteni sik. Iya. Mesake. Kok malah kayak anyang-anyangan lho. Mas Matius ini kok anu sesuai tema kan Halloween nih, kita kok zombie gimana? Oh alah. Malah kaya jogetan kok kaya ngetus. Kayak zombie, wes zombie. Ayo. Ya. Sing penak iki ngono dadi omong selane joget. Iso kompak karo sing ngendang. Lho lah kepiye ora kompak piye ado-ado kok kono bareng kok. Weh. Elok iki. Ki ora elok wong gejegur kok elok. Monggo, Mbak. Mbak Cita. Tawang Giarti iso ganti drocos. Yo.
Piye ta? Mungsuhe Ki Arti pindho wis cukup ping 3 mesti nglepeh iki. Monggo, Mbak. Panas. Apa kuwi? Kowe Kok malah kaya Matius? kowe arep ngendangi Matius ya. Aku jegleng kok ora mbok tabui kowe kono ora mumbul ora mbok tabui. Kono wel Matius kono. Aploke dijak ning Taman Lawan karo ngadeni. Oh alah. Wong arep pari anak jengleng. Yo. Iya. Parian riyin. Saka siapa? Saking Bu Yanti. Monggo, Bu. Ayo ibu Neno. Ayo ibu calon maratuwa. Waduh. Sapa? Ngono ta? Lah aku ngomong calon maratuwa kok iso ngamuk ngopo? Monggo. Kok dikira aku ki seneng karo kowe po? Lah piye? Lah piye? Iya. Yo, Neno. Anak mbarep Anak mbarep wakile wong tuwa wakile wong tuwa yen wis dadi pengarep yen wis dadi pangarep kudu dadi tulodo. Leres. Nek wis dadi pangarep kudu bisa dadi tulodo. Ibuku kok. Waduh, iya ya. Ibu maratuwa. Ora ketang aku mara dhewe jan. Monggo Mbak Rus. Neno. Tuku tahu Tahu. kleru bakpia. Oh, matane iki. Piye? Apa? Kareng edan. Lah wong tuku tahu kleru bakpia iki apa ora disawan kok kowe? Parian ya, Reng. Oh, lah ora omong kok, Jeng. Terus. Ane. Kayu. Ane. Dirgahayu. Kakeng. Aja ngrungokke gareng, Mbak. Marahi ganggu. Lah wong aku diem lho. None. Nggih. Men ora tetep jaya. Elok. Matur nuwun. Amin. Tak langkahke saiki Mbak Setyawati. Neno. Mangga. Iwak cuyu. Iwak cuyu. Apa ki Pak Cuyu ki? Yuyu. Nggih. Iwak Niku basane ngriki nek basane nggen kula Kediri ngrika nggih cuyu. Nah, cuyu. Terus Mangan ketan. mangan wah enake dadi yuyu. Terus yo. Sing nyanyi ayu. Nggih. Mas Gareng Klametan. Alah. Oh ngono ta ki mau. Iki sing diarani manusiawi lelaki sejati. Sapa wong lanang nyawang kok ngene ra klametan? Kejaba Matius. Iya. Oh eta. Kaya ngene kok. Oh, ya. Ya. Berarti cek waras. Ngene ya aku wani ngedolke gamelan lho. Gamelane sapa? Ya mbuh. Luar tak dol mergo dudu wekku. Mangga Mbak ngene. Neno parian Mbak April. April, ayo April. Neno. Yo. Ayo April, Mei, Juni, Juli, Jupri. Ayo. Ana yuyu. Ana yuyu. Terus Kecemplung sumur. nggih. Mbak Kiar si ayu. Nggih. Mas Gareng kuwur. Iki kudu tak apake bocah. Balas. Ayo balas. Ayo balas. Wis tak panen. Sesuk tak sambelke terasi pangan mentah tenan kowe. Ayo. Tunjukkan kejantananmu ayo. Ya ana yuyu. Yuyune. Nggih, terus Ayo ora apa-apa to.
Terus? Ora melu piye sak rombongan kok. Ana yuyu. Mlebu nyangleng. Nggih. Ana penyanyi ayu, gandrung mas gareng. Waduh. Elak. Lah ya toh. Mati ya sok gandrung mas gareng. Oh, penyanyi. Oh, aku toh. Yo terakhir Mbak Darsini. Ayo. Ayo ngetokno yuyu meneh kok ayo. Yuyune sak pateni kabeh arep apa? Aneneno. Tuku aceh. Ora usum. Burung wacin kene iki sing ono rafia ora ase. Kuwi parikan aja dibantah ya. Oh, barikan ta. Terus Neng pasar minggu. ning pasar Minggu. Lagi dilebokke. Kok malah metu. Wes. Ayo balas. Iya. Balas. Niku napa, Mbak? Terjemahane apa? Benik. Heh? Benik. Benik. Lebokne benik wi lho. Benik. Iki klambine klambi kuno, Mas. Yen klambi saiki ana tutupe dadi dilebokke tetep ning jero. Klambine kuno iki. Klambine jaman duluwe dienggo. Ya ora apa-apa wong jenenge parikan kok. Lanjut. Mbak Giarsi, nano. Panas udan. Aling-aling. Udan panas aling-aling. Capek. Gunung. Ayo. Mak kok ora didek neh. Lah jaluke piye? Ya didek. Oh digleng. Jeleng no. Oh jeleng, Co. Jaluke dijeleng. Iya. Yo. Jeleng. Iya, wis dituruti ta? Ngerti apa ora tak tukoke mie ayam iki. Balesamu karo aku ya ngono kuwi. Mie ayam lho, kok mau dijlek. Ketak gamelan. Piye gamelane? Gamelane dituthuk. Piye baleni. Iya lho, jlek ngono kaya dalam gemblong kok ditabur cangkem. Ayo. Dituthuk siji-siji. Ayo tuthuk siji lho. Oh nggih, tuthuk siji, Co. Rot, yo. Wes. Kurang piye? Ngono kok ngakune jare lulusan Sate SI. Mau ngendikane piye jare kok nuthuke siji-siji. Siji-siji ki jenenge yoga bersatu, kabeh nuthuk 5 ya 5, nuthuk 3 ya 3. Oh, tadi sak rombongan nuthuk Mas Gareng, Co. Nuthuk ora. Wong angel. Yo, jineman, Mbak. Seneng kowe iki dirudha paripeksa. Anu. Mangga. Lah kula didemok Gareng ngomong ndak meteng neh piye. Yo. Sesuk malah tak tengi tenan iki. Bablas ke langgame. Ya. Ngetan bali ngulon apa setyane kelakon.
Matur sembah nuwun Mbak Giarsi sampun dipun aturaken. Wis ki. Sampun. Gedhak. Ngopo? Duh, ajake iki le. Sing ora weruh kok malah nang ngarep. Ngoyak gong iki mau. Celak ketekan gamelan payu aku. Mas Gareng. Dalem. Menika kula kalian panjenengan menika urip ana sak ngisore bendera merah putih. Mewu pulo Mas Gareng. Nggih, dari Sabang sampai Merauke. Daratan, lautan. Nah menika kedah dipun reksa. Amin. Menapa malih sak menika sampun wancinipun meh wanci Jawa, Mas. Lah menika kala mangsane yen to padha colong jupuk marang kayu sing ana alas tanpa idin, nah niku malah mbebayani. Resikone ageng. Nggih, mula kudu eling yen to alas kuwi dadi titipane anak putu. Oh, ngaten. Nggih, menika wonten ing ngersakaken lelagon nyuwun titipane anak putu, kunjuk sederek sedaya anggota KAS FC. Khususipun Pak Didik Mulyanto Kediri, Mas Eko Yudianto Klaten, Mbak Zuli Zami Hong Kong. Mbak Diah Ayu Solo. Nggih. Wilujeng midhangetaken lumantar streaming radio KSFC Honocaraka Mas Sukri saking kula Mas Suryanto. Nggih, wilujeng midhangetaken. Dipun bawani. Kok aja lali lho. Napa? Bapakku Pak Sri. Oh nggih, mangke dipun aturaken. Menika mumpung tasih wonten pelog barang kok Mas. Nggih. Kula nyuwun dhateng Pak Giarto keparenga dipun bawani, mangke dipun dawuhaken titipane anak putu. Iya. Monggo Pak Giarto. Kita amung hacaos Iwa kalimput marang turun. Mas Gareng. Menika ingkang yasa Bapak Haji Anom Surata. Perlu dipun simak. Kang Cakepanipun sae Mas Gareng. Mengemupi piwulan. Neno kewajiban kang satu ngupakara mure bece mamarti kautaman mamreh bisa tulus rumaksa titipan nira binudi mureh lestari payu padha ndak yo no
ripah loh jinawi Kertaraharja iku Nuswantara bumi nekencana uga kaluka kanthi dasar Pancasila alase isane iku kabeh dadi titipane anak putu prayoga ditaya slamete aja dilaleke yo dua kali supaya bisa nganti runtuh anak putu Gemah ripah loh jinawi Kertaraharja iku Nuswantara bumine kencana uga kaluka kanthi dasar Pancasila alase disene iku kabeh dadi titipane anak putu prayoga budidaya slamete aja dilaleke ya padha lestareke supaya bisa umurun menika Mas Garing sampun dipun aturaken menika kula tak ngrumiyenaken ingkang napa menika laras-larasan Nggih, Mas. tasih setunggal Napa niku? saking Diah dan Aris saking Surakarta Adiningrat monitor radio Kas FC Hanacaraka nyuwun lagu Rasa Madu Wah, iki. pesinden ngersakaken Ibu Rosiati wah ya Iki. nek bangsa sing langgam ngene iki Mbak Arus pancen mirasa. Wah, pun cocok. Nggih. Pancen fak. Nggih. Monggo dipun aturaken langsung langgamipun mawon Mbak Arus. Iya. Monggo Rasa Madu, yo. Rasa madu mama mesti dengan pisang lan aku jangan merah kita pamintaku tumule ketemu Oh. rasa madu Anunan manisku karo mesra
Gon menika sampun dangu sanget namung nyatanipun rasane ya isih kepenak dimirengke. Nggih, tur nggih tesih relevan dicake sakniki nggih tesih. Nggih, arep muni apa-apa nek rung sinom Mandarin Mbak Darsini rung lega. Boten pas. Nggih. Niki minangkane panyuwunipun Mas Sukri Hanacaraka nyuwun sinom Mandarin nggih. Wayang kulit yen boten medalke niku kok sepi. Ya ora ta. Mangke bibar niki nuhoni pamundhut saking Pak Siryono Blandong. Lajeng wonten malih ingkang ngersakaken gelang kalung. Sae. Kunjuk sedaya anggota KAS FC. Ki Anom Surata Fans Club Wilujeng Wungon nggih saking Mas Karjo. Gelang kalung kok sing ngendang nyuwun berkah Mas TL. Kudu ajar kendel saiki. Mangga sinom Mandarin. Mangga. Monggo Mbak Dar. Ayo, Cik. Wes, bayane lenggah. Larang. Lagi iki lho Cina ngresula lagi iki. Untung larase awas Sindan apa jalur rokok barang. Bapak Ci Samsu lo. Alah. Ada tembakau serintil dek. Karo Cina rumah sak ora kebeneran. Mas Dereng. Piye ta? Matane suarane Darsine suwek telingaku. Lah piye? Wong sing kudune sing nyengat ki Darsine ora kothake. Ora iso ngematke. Aja dadak leren mundak asat kringete suda karosane. Karepku piye Yayi? Blandong digaya tayub. Ya. Sing nembang sapa iki? Mbak Setiawati. Saged Mbak Dereng. Oh anu men, Bu Yanti. Nah. Monggo Bu, Blandong Bu. Bu Yanti ya urung kuat kok. Oh, Dereng. Yus. Oh, burus pentil. Oh, Mbak Rus ya ora nganu wis Darsini meneh we. Tiwas jempol iki mubeng bae dibawake dhewe. Monggo
Mbak Rusyati, Blandong. Monggo Mas Wahyo, nuwuni pamundhut saking Pak Siryono. Ya, yo. Nadyan gerayak tekan gone. Ya ora apa-apa ya. Dudu bidange Mbak Arus ya lumrah. Iya. Yo, gelang kalung. Garap cara Sragen. Sing ngendang Mas Tulus Wibowo. Ya. Monggo Mas Tulus, nah niki penutupan gelang kalung. Ayo. Dateke siji. Iya. Tulus harapan kuwi. Sing nyekar kula nyuwun tulung dateng Ibu Yanti. Ya, gelang kalung. Monggo digarap cara Sragenan gen dijogeti Mas Gareng. Monggo Bu Yanti. Sing kendel Tulus. Nah. Ajar kendel Mas Tulus. Ora apa-apa, kendangane elok, rebapane elok, sarjana seni kok. Iya. Monggo. Gelang kalung gagrak Sragenan. Dados, monggo Bu. Sing ndang Tulus sing juga Sarmadi. Wes mesti so bacok-bacok. Ya ora. Monggo sampun. Monggo buka celuk Bu Yanti. Monggo. Yo.
Wuk. Matur nuwun. Aduh. Mas Gareng. Wah, menika Nawala setunggal pokok setunggal sampun tuntas. Nggih, Mas. Nah, menika sampun sawetawis atur panglipur Mas Gareng. Nggih, matur. Monggo kepareng panjenengan matur dhateng para pamirsa. Nggih, sesuai dengan Hari Sumpah Pemuda, semoga pemuda-pemuda sekarang bisa mewarisi apa yang disumpahkan oleh pemuda-pemuda zaman dulu. Leres, nggih. Tetap menjunjung satu kesatuan, satu bangsa, satu bahasa dan satu tanah air. Nggih, menika bangsa Indonesia. Nggih, amin. Iya. Nggih, netepi wajib ya, Mbak.